Mesti sing kejibah suwit-suwit mau ngombe wedang putih sik. Ketara suarane iso bening. Wih. Biasane nek ngantuk ki terus suarane mak ser. Matur suwun. He nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wancinipun tabuh kalih kirang sedasa menawi mboten klentu menawi jam kula ingkang kula beta wonten pundi-pundi menika nedhaken jarum alit wonten angka kalih, jarum panjang wonten ing angka sedasa. Berarti jam kalih kirang sedasa menit Petruk sowan. Nyatanipun sampun radi mblandang tebi wekdalipun, mongko biasanipun Petruk menika menawi sowan paling boten 1:15 utawi setengah kalih. Wedine samangke ngantos dumugi jam kalih ning mboten dados menapa ingkang wigatos. Anggenipun Petruk sampun katimbalan dening para bapak-bapak ingkang ngamengku gati ingkang lan ingkang kagungan kajat inggih menika pepunden-punden kula. Dalem menika sampun kepareng bali dhateng Petruk kantong bolong. Wondene ujubipun boten sane kejawi namung inggih menika peresmian kantor Inspektorat Klaten. Werni-werni wonten sekawan. Kula mboten saged ngaturaken krana mboten nyatet wonten ing mriki, namung sakmangke menapa ing sampun dipun resmekaken dening Ibu Hajah Sri Mulyani mangke sageta dipun ginakaken kanthi sakmestinipun kinarya pelayanan masyarakat ing bab menapa kemawon. Kula suwun sedaya manggiya karaharjan, sedaya manggiya kesainan, ayom ayem tentrem nir ing sambikala. Matur sembah nuwun tanpa upami. Sowanipun Petruk sarombongan sampun tinampi wonten ing alun-alun kitha Klaten, Jawi Tengah. Boten namung menika kathah pepunden-pepunden kula para pepunden dalang kadang dalange sami rawuh. Boten wonten ingkang lenggah wonten ing panggung wonten ing Jawi kula kinten sedaya sami rawuh matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Seneng kula tanpa umami remen kula mongko kula wis duwe keyakinan wah aku cara ngayujan ki apa iso dirasake ning Piyai Klaten. Ini nyatanipun malah sakmangke menika ndadosaken kaget raos sing manahipun Petruk. Kula niku nek teng Yogya ya keten iki wis ra eneng wong. Anggere muni bar perang utawa bar limbukan ngono kae wis saya susut, saya susut. Penonton sing waune kathah sanget terus suda-suda. Bar limbukan wis suda, bar perang wis suda, gara-gara ngenten iki Petruk metu ngenten iki nggih rada rame. Mengko bar gara-gara niku wis kaya dilati kirik entek niku. Ana kari loro we edan. Ha ya wis. Wah, dadi gayeng banget ra karu-karuan. Mboten dados menapa. Nyatanipun sampun kondhang kaloka bilih Klaten menika kutha budaya, kutha 1000 seniman. Luar biasa, matur suwun. Nenembangan sing kepenak ngundang Gareng karo Bagong. Lagi mulih saka negara Ngamarta wis dicegat ning Ngoro-Ramba supaya atur panglipur dhateng sahanipun para lenggah. Matur suwun. Ning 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 nong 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 nong. Nembang sing kepenak. Tak bandeme Kang Gareng karo Bagong nganggo tembang men supaya tekan kene. Mbok ya mesem mrangut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Lancarku katepo ing janji aja ewang aja tansah suwa Nadyan aku uga tansih la ing janji tansah tak enteni yo bareng. Selak ing janji nesema tansah tak enteni yo bareng nganguti. Ayo dadekke srewek Mas. Mesti kasembadan. Kok ganti gong kathoke? Teles e. Wo. Tak peme. Nah. Tetembungan ki jane sok rada kleru. Tak pepe ora tak peme. Karang dialek ki dhewe-dhewe kok truk ngono aku jenenge tak peme. Oh iya. Tak pepe ra nggonamu, beda lokasi, beda kata-kata. Oh iya. Ya syukur. Slamet reng. Piye kabare truk dikongkon bapak? Monggo tak aturke ning ngarepe bapak wae aja ning goro-goro ndak malah ora prayoga kedadiane. Sing baku awak dhewe iki netepi kewajiban ngaturake panglipur mring sanggane para lenggah. Cacak, cacak. Heeh. Ya ta, Gong? Ah iya. Wigati lelakon iki diaturke karo sing kongkonan, ora kok gareng duwe wenang nakoni piye kabul kawusasane. Kowe mung penak tetenguk nang omah kene iki mengameng nyawa. Lah iya. Iki peresmian kantor Inspektorat Klaten, Gong. Heeh, aku wis ngerti, wis ditandatangani karo Ibu Bupati. Iya. Patang kantor diresmekke bareng lan fakta integritas. Waduh. Iki Bagong lagi ngerti iso muni fakta integritas ki saiki. Heeh. Kesanggupan untuk tidak berbuat yang tidak semestinya atau korupsi lan sak piturute. Heeh. Yo, iki awak dhewe sowan nang alun-alun Klaten. Ayo. Kok do bali ki arepe piye? Ora bali kok Gong, iki arep pipis kok. Wah, ayo mbok pamit. Kemasane ora kok ting sruntul karepe iki nek ora gelem melu ki ya wis. Ora kok ndeting sing sruntul lunga dhewe-dhewe anggepe ora. Ora kok Gong. Aku sok kuwatir e. Ha iya, ning ora apa-apa. Heeh. Yo, tetembangan sing kepenak. Suka-suka parip suka manfaatke gamelan karo Ibu Waranggana. Isih komplit ta, Tru? Isih. Ora ana sing mati? Ora ana. Ana ana sing katriwandan dadakan? Ora, sing dijaluki slamet sak kabehe tekan sesuk-esuk nir ing sambikala. Bener. Bu Waranggana ya komplit kabeh, ora usah dadak werna-werna. Ayo kowe arep nembang apa? Petruk nembang apa? Aku nembang apa? Iki wektune ngoyak, Gong. Awak dhewe kudu mlayu iki. Heeh. Mergo wayangan saiki beda karo wayangan biyen. Iya. Wayangan biyen iki nek cara Ngayogya iki bubar ya 5:30. Waduh. Nganti pading kae ya, Gong. Wah, kandhani kok piyai sepuh-sepuh biyen iki nek mayang 5:30 jamene iki isih jejer pindho. Waduh. Nglangut kae, nglangut kae. Heeh. Wiyaga ya ora kokean kaya ngene iki, Tru. Oh. Wiyaga ki mung 12. Heeh. Kancamu iki 26 bangeten kok iki. Do ngapa do teng pendono ki mantane? Asline do protes karo kowe asline ne. Arep omong ki do rawane. Wong 26 ki tok rengko minangka dadi rombongan kok. Karepe saiki tok undhamana. Aku mung nyritake saya karo mbiyen. Oh. Nek mbiyen ki 12 wis cukup. Heeh. Sinden loro wis nganti mumpluk. Ha iya. Saiki sinden nek ora 8, 9 wis ora ketok wangun. Iya. Penabuh nek ora 25, 26 ora ketok gayeng. Ha iya. Ane ya kerep Petruk. 26 kanca ki blas ora gayeng. Iya kerep. Mendhoting pendonong mripate. Heeh. Kok anggere bar metu senek terus omong mboko siji kae. Pokoke persis manuk bar dikroto kae. Heeh. Ya ora apa-apa kok. Iki mesti ora ana apa-apa anggere do meneng wae anteng ora jamak-jamak. Heeh. Arep omong ngobake cangkeme eman-eman tenagane mung do antuk-antukan. Iya. Ayo nembang sing kepenak, Truk. Iya. Ngaturke apa? Ki tak nyoba nganu, Truk. Sapa? Sing lagi bar bodoli iki, bodoli piye? Babaran. Heeh, Mbak Orisa. Wah, Widyasari. Heeh. Ol Elisa karo Orisa meh padha. Aku sok klera-kleru e. Ha iya. Ayo Sa. Heeh, lali ora kowe. Engko nek lali ya, Pak. Cakepane katut nang nggon bayi kabeh. Heeh. Tegese cakepe, maksude kepinterane dheke turun nang anake, mbokne dadi lali cakepan tembang, anake dadi pinter kuwi iso, Tru. Wah iya. Ya muga-muga ora mergone ki pancen bocah ya tememen tenan. Heeh. Anakmu lanang apa wedok? Wedok, Pak. Oh. Sing barep lanang, sing nomor loro wedok, wis sandang loro. Cepet banget kok. Heeh. Kok pengen melih? Hmm? Pengen meteng melih. Kok andang pengen meneh? Ra ya men kemripik sikik. Cangkem. Ora kok ndur agan ora. Sesuk nek kepengin duwe putra, duwe putra. Nek nek ndek anak loro ki nyemelangi lho. Heeh. Kok ndek anak loro? Anu nek telu? Ya. Anakmu barep lanang tengah wedok engko nek lahir meneh metu lanang kuwi dadak diruwatke. Jenenge apa, Gong? Jenenge Sendang Kapit Pancuran. Wo. Nek sing barep lanang tengah wedok, lanang meneh kuwi pancuran kapit sendang. Kuwi kudu diruwat. Ya. Ning kuwi percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Ya. Saiki kok tok tinggali terus nek nangis piye? Pun kula anu tinggali. Hah? Pun kula tinggali. Tok tinggali apa ya? Nggih niku Mimi. Oh ya wis ora. Semelangku nek dimiki mbokmu. Heeh. Ra ya kempot bayine. Ya. Ngaturke apa, Sa? Wah, jan ya kangene aku. Waduh, iki senengane sok sembrono ngono kuwi. Wis setahun etruk ora ketemu. Heeh. Mboten, Pak. Setahun ya? Dereng. Pira? 4 sasi. Kok 4 sasi? Lah nggih. Oh, lah nggih, Ding. Betul, Ding. Karo le meteng kok. Kowe le kowe le lelaran ki meteng pirang sasi? 9 sasi. 9 sasi iki sing nyinden. Ha iya to, wong melu wetenge wis gedhe banget ngono kak. Oh iya, Pak. Lali aku dadi ra ketemu patak. Saiki umure wis sinten? Anakmu kuwi ki ndek anak 1,5 tahun. Mboten. Wulan. 1,5 sasi kok ditinggal nyambut gawe ora mbok ditutuke sing nang omah ki le gula pentah anak. Iya, ya ben kok golek duit kok. Wah, wis cilaka. Mboten rewel kok, Pak. Ya syukur nek ora bapakne sing sok rewel ya. Nggih. Ngosek-ngosek kae mesti. Kaya aku. Ngaturke apa, Mbak Orisa? Jineman nggih, Pak. Ya. Nyubi. Apa? Lali mboten. Jineman apa? Klambi lurik nggih. Klambi, heeh, ya ora apa-apa. Ndak lali. Heeh, ya. Putul. Kemane klambi lurik. Wah, suarane ya isih ajeg, sengau-sengau. Suara sinden sengoi, suara irung ngene. Kemane. Heeh. Liwat irung suarane. Ha iya. Terus lirak lirik pantas luwes polatane dasare mas kuning namo kiring srimat srimit lembek Isih ajeg suarane iku. Wis ora ana perubahan ana ya. Wis biasa nglairke wis anak nomor 2, Tru. Nggih, mboten ngeden, Pak. Hah? Mboten ngeden. Ayo wong jeneng wong lairke iki werna-werna. Ibu ki bermacam-macam karakter. Ana sing nglarani nganti sewengi ya ana. Heeh. Ana sing mlaku-mlaku ning pawon wahing terus lahir ya ana. Ha sing brul. Saking gampange ya ana. Iya, ya werna-werna ya, Gong. Dilala kok Risa iki diparingi ora nganggo ngrasake lara pas lairke. Cepet banget, Pak. Ngebel aku, "Pak, pun lahir." Heeh, wis wis gak dipernake aku ya. Wah, data laporan kowe. Ah iya. Wah iya, coba. Ngaturke jineman klambi lure, Gong. Ha iya wis. Matur nuwun ya, Sa. Nggih, sami-sami. Ora usah kerep-kerep sik le mangkat wayangan. Heeh, diselingi sedina mangkat, sesasi ra mangkat. Atene cekor ora. Ya wis ben ora apa-apa mangkat dienggo gayeng-gayeng kok ya. Benjing kula mangkat nggih. Hah? Benjing mangkat. Ya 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 ya, heeh. Yo dimangkat dinyangi kok malah kowe iki diderekke kok malah bingung ora. Ora bingung, Tru. Heeh. Asindan kuwi asline ana pira? 15 kok, Tru. Wah. 15 tambah sapa? 15 ki kabeh tak gilir. Wah, digilir to. Heeh. 15 ki gilir dadi ana sing menyang 8, sesuk kono 8 iki diperekke wong papat diselingi ngono. Wah. Ya ora apa-apa nek ngono. Heeh. Ya, genti iki ana pamundutan sing urung iso diaturake. Reng apa? Sing sore mau urung diaturake. Kaya ta? Ki pamundutan saka panjenengane Bapak Edi Sumantri. Wah, oh, ki malah keliwatan iki. Ha iya. Nyuwun apa? Nyuwun gubuk asmara. Oh iya. Ora apa-apa mumpung isih rada awal-awalan gara-gara ngaturke gubuk asmara. Heeh. Sing kepareng nyekar ben Mbak Agnesia Nandasari. Oh iya. Ya, jumeneng mengarep diaturake. Heeh. Nyengkar nyengkur mangga. Mbak Agnesia, heeh. Bar jineman terus dinahi rasa rada ndangdut sithik. Ah iya. Men kepenak, heeh. Ten dhuwur napa ten ngisor, Pak? Neng ngisor wae. Ya. Oh ya dhuwur wae ndak menyanyak sego kowe malah. Oh ngisor akeh dus-dusan. Ngisor dhuwur siap lho. Ha iya wis aku ya ngerti aku. Kalimate iki. Neng dhuwur wae men kira-kira ngisor ki akeh piyai lenggahan. Tur ana tumpukan dus barang kok. Ya ya. Dibawani Mbak Agnes. Ya. Nyengkar nyengkur mangga. Nyengkar nyengkur wiwitane nyengkar nyengkur. Dadi cengkok. Heeh. Neno lingsem yen kemutan. Channelmu isih mengudara apa gong? Isih. Channel top. Oh. DG. Ayo. Dagangan. Neno neno. Lelampahan kang kawuri. Dikira kagungane sedulure dhewe Mas Putut Wijanarko. Diki iki dalang gawul. Dalang gatelen. Ha iya. Nontone 49. Neno tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Ya Reng, ya, mangga. Neno nenano nenano. Mangga. Yen lewat aku kelingan gubuk yen tak Monggo. Cadatan sakjroning ati. Aku Piye ta iki? Aku kowe dadi garwa. Sampun. Ya, matur nuwun Mbak Agnes. Bingung aku, Tru. Kuwi kreasi kreativitas kendang ngono kuwi. Na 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 tung tung blentak jleng. Kuwi sikile le joget yo nganggo mandek-mandek ngono kuwi. Gareng ora aku lino mandek-mandek kaya ya, Reng. Nerus kaya iki. Ha iya wong tuwa kaya. Kuwi kudune mau sing joget aku anggere nganggo jam-jaman ngono kuwi pengendang karo aku wis sehati. Ha iya. Na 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 tung tung gentung jleng ngono kuwi. Engko nek arep suwuk jan ngono kuwi. Oh iya, garap ya. Ya nek iso digarap nek ora iso rasa mbangane bijine elek. Tegese iki kendangane sing digarap ora kok nggon soal iki ora. Ya iki mau jenenge Gubuk Asmara. Heeh. Ki ngaturke meneh, Tru. Ya. Engko ndak sing urung diaturke urung iso diaturke ndak ora prayoga. Heeh. Apa, Gong? Kembang rawe. Wah iki seneng aku kembang rawe iki. Ngerti ya? Ngerti no. Tembange sing piye? Kembang-kembang rawe nandur neng enak. Oh kuwi kowe pangkur. Oh, iki kembang rawe beda iki. Sing nyekar sapa? Goleke sing urung nembang, Tru. Ya, Mbak Ayu. Oh iya, wah sekali-sekali Ayu kembang rawe. Men ra apa-apa. Sing piyayine sing ngendi? Sing nganggo kacamata. Oh. Sinden nek enom biasane ora tau gelem nganggo kacamata, geleme nganggo lensa. Bojoku nganggo lensa kepletikan geni mah pece. Dengkulmu. Kobong mripate malah. Ha ta. Masalahe nganggo lensa kok nyebul geni. Ha iya. Yo Mbak Ayu, mangga. Diaturake bawani ya kok nganggo no. Tembang ki ora nganggo bawa kaya kopi tanpa gula. Wah iya. Pahit. Kaya uripe awake dhewe. Heeh. Ya. Oke, Pak. Ya. Nembang yo Mbak Ayu. Ya. Saka ngendi iki? Saka Bantul. Mbok. Lor Segara. Lor Segara, Samas. Oh, jalan Bantul, jalan Bantul. Asline Kulon Progo. Weh. Dipek karo Dipek karo sapa? Dipek karo apa jenenge iki? Lembut. Gar. Oh, edan. Iki karo bojone kok ngunake lembut. Ayo larang sing mbuh kok saya suwe kok saya kurang ajar lho ayo. Ya wis ora apa-apa. Kuwi wong lanang wajibe tok bekteni. Heeh. Pun bekti kok kula. Ha iya, wong lanang iki wong wedok iki kudu bekti karo wong lanang. Wong lanang kudune tangi turu gregah iki kudu tok cepake banyu dienggo raup utawa nek urung tangi kae raupana sisan. Kuwi jenenge ora sopan ora. Bawane yo. Nggih. Memanesmu. Mangga. Ya. Sinom Grandel. Heeh. Mangga. Memanesmu hangu jiwat at Neno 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 agawe ruciting gale lara lara apa kang si kang si nadya. Punduta Rukmi Rukmi Penabuh kok ana sing dingkluk ana sing dangak ya, Gong. Ndonga. Wo. Heeh. Aja nganti grimis. Wo. Tartamtu tak turuti. Yaene iki penabuh iki arep mendono jak omong ra dong. Wo. Oh to, Gong. Wah tenan ya kono. Heeh. Nyilirake ora dinae jaret. Udah wis setengah mati. Ngibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah Ing matyane ing matyane ing jala nidi. Apik suarane ya. Apik nek suarane ayu ki mbiyen mesti apik bocah ya tuwajule sinau. Ning apike tanggamu jenenge Pak Paijo kan tuku gamelan terus. Reng, Kok tekan tuku gamelan bareng apa? Aku omong apa e? Ah, iki ngantuki mesti nek ora omong ora sadar ngono kuwi. Wah, ya ora ngerti kok ya. Temah Temah gunjing anggenjong ning pagulingan. Digedroke ora, Gong. Aja amblong panggunge. Semono ing gedrok. Ha iya. Kena bluk-brul ngono. Heeh. Ya alon-alon. Ora asah ngundak malah do gogrok dagangan. Monggo. Yo, diaturke. Apa jenenge? Kembang Rawe. Heeh, ya monggo. Yo. Yo. Ya, aku sing joget ya. Agemane daster lurik. Lambi lurik. Baca modele ayo wis ora srek. Heeh. Anggere nganggo tang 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 tang. Ae ae jos. Ha. Nyenengke ya kok ning mawak marai kemringet, ning pikiran marai semangat. Ngapa kowe kok ngadeg bujut ning kono? Sampun, Pak. Wis. Oh, nggih, pun. Ha. Njaluk dit. Nggih no. Hah? Nggih. Wis ora ana kok. Pelit. Wis ora ana diomongke ora. Endi mau? Jupuk sapa ya kok iso ilang. Ha ya mbuh kok ya ora ngerti ora. Ora ta ya, kowe kandhani ngayal ora. Dus barang didak. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Duse Prastiwi monggo ya wis. Prastiwi ora madhang. Heeh. Apa iki mau jenenge apa, Gong? Goyang singgul. Nah. Ngawur. Anu kembang rawe. Ha iya. Kembang kok goyang singgul ora. Sak penake dhewe lah. Ki nang chatting, Truk. Waduh, saka sapa? Mbah jenenge iki ming nomor tok kok. Oh. Urung terdaftar nang Waku. Apa? Waku. Waku. Waku ki lho sing dienggo WA. Diwaca apa? Wah, lah kene kok ngayal. Urung terdaftar nang Waku. Heeh, nyuwun apa? Nyuwun tembang kangen. Wah, sing nempar Mbak Tatin. Wah, jan Tatine lagi elok-eloke wong tenan. Apa-apa Tatin wingi wong ngunggahke wedi njaluk Tatin. Resik kandang. Ora kebangetan, Tru. Tenan ayo saking. Ayo Tin, jumeneng Tin. Ha iya. Lagi chatting ngabari wong omah iki aku arep ngadeg lho, do digugahi. Nonton ning streaming. Pun do turu. Pun do turu. Ya digugah kok ya. Iya. Menyemangati karo Mbak Tatin ya. Ki Mbak, Pak. Tatin ki pancen iso ngunggahke subscribe. Wah iya. Kaya anggere ngethok dikethok nggon adegan Tatin kuwi karo DG Channel mesti langsung subscribe-e tambah 1000. Ha, leleng. Ndekna aku ora kei apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nei apa-apa. Sesuk njaluk, sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti, roti maksude roti iki lho ora. Seneng roti keju ta? Ora. Mendelik matane. Ya ben ndek mata kok ngopo. Ayo tembang kangen dibawani. Dhewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi ngapa? Kena mas musibah. Lah, kenapa? Ha nek wong wedok ki rak nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari? Ora ado nggarap sari. Ngono. Ngerti ku nggarap sawah lho. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Op. Iki lak wis omong Pak kula ampun ngadeg kula nembe anu oh ya niki ndak. Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Rasa madhep rono madhepe rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo to ngurusi ora? Ngopo? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung-langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Utuh ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh kuwi mesti ana tumindak. Tak tusuk e. Ana tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom-dom. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telung brojo e. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sik. Bawane napa? Sakarepmu, saisamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Heeh. Sae lho diomongke karo sapa penonton ora muni apik. Sae. Sae. Ya. Prayogi. Sik aku ngeling-ngeling lali e. Lah, wong nyambut gawe kok bahane lali. Mesti bawane lho, Pak. Ya terserah, sakarepmu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Eh? Maksudnya? Apa sih? Hmm. Eh? Wah, sindene saiki do kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya ya tunggu ora apa-apa. Wong ora teko kok ditunggu. Aku lali soalnya aku apa piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulih. Ya. Jomba beda. Tak tunggu seliramu rawuh Mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Heeh. Kene iki dikai kerudung apa kae? Apa Sing lho? kae lho sok nggo melindungi lambut men ra teles kae apa jenenge? Sing Plastik. Plastik kae to. Heeh, tak kira nek katoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapa e, Tin? Lah napa e? Katok kok nggo kudung. Dudu katok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Heeh. Mulane nek anu dipresake. Nek mripate rada bruwet ki. Wong kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Jembingan gawe tangis tangis kang kebak Dedo. tetungga. Pancen yo ayu tenan. Latine nek nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane ya entuk, pasuryane ya entuk. Ha kuwi mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen rung dadi sinden. Oh. Wah, kowe nek ndelok, ra doyan madang 7 dina 7 bengi. Lah ngapa? Ngapa e? Ya ora ana wong menungso kok marai ra doyan madang. Kuwi mbiyen mung tukang golek wedi ning Kali Praga. Oh. Potong. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarene bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dheke nyemplung kae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep, tlesep, tlesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksude bingung ndek arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Kuwi bokonge dindlepke sirahe kemambang. Piye ta iki bingung ngono iki. Aku saka dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. Aku ora duwe pelampung lho. Kaya ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Mang sliramu Aku dadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali to, delung delung. Wis tekan sak dodong ngene iki. Heeh. Nek arep ngeruk wedi mlebu rak mesti ngilem. Ha iya. Ki jelem ngono kuwi pecungul. Iki dindelep ngono genti kene pecungul. Iki dindelepke kadang-kadang mlumah pecungul. Seneng ta ndelokke? Wah, aku nang dhuwur jembatan iki. Wah, asik kae. Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu ak bandem ki sing ndelok. Endah, ora tekan watune abot kok. Wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Ya kan jikok sing cilik ya ana. Lah roro. Aku kena tuk ngono malah. Jajal ye tak bandem. Heh? Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Entuk bandeme kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngomong di loro. Dipaske ngendi? Ya kan wis ra loro. Padake kasti. Ha kok iso? Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku ono marayu tenengane. Terus kae ayo. Lah omong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok ming. Lah aku neruske sing mau lho, mulane meneng. Oh iki meneng iki. Engko nek gajahe teko. Engko nek gajahe teko ya Tarsan e. Endi? Grutuk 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 grutuk. Kang tak pilih apa? Tungdang tungdang. Kok sapa-sapa tok salahke to? Lah aku ndak pilih tung. Dah ngono e. Tak ya sing jeneng kendang ki rak suarane ming tung dlang tak ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. Ra ono. Engko nek wis ditungke, dindlepke terus digong. Tung ndlep tut gong ndlep. Kendang kok ndlep-ndlep. Kempule, Tru. Oh iya iya iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge trutuh debok ki. Tok antil temancep aku. Ngene, kene mumbul. Ah. Antil lho gong kowe. Iya. Akhirat ya Allah. Yo ben kabul dongane Tatin. Arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya, ya wis. Oh, oh, oh. Fariza kowe lagi melu wis usul lho kowe. Oh, oh, oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki do omong lho. Aku gek ora ngomong kok kowe kon ngomong angel aja macam. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gekan. Ditinggal lunga. Wis mengo ditinggal lunga. Wis kono gek do omong dhewe. Iya. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Oh, kanca-kanca iki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora? Ora. Tak tutup. Iya. Yo, tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Yo. ana apa-apane. Tatin bengi iki semangat tenan. Heeh tenan. Apik jogetane. Ha iya. Hei. Ora ana apa-apane. Ora ana, Bro. Mosok ayu ora tak kei. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki didong dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh neng pom. Rasah dokon nguyuh. Diampet tekan ngomah. Us, Gus piye? lara mandak. Apa lara apa? Wis gak cengok, iki selak arep seba. Urik dalangnya aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, mbok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Kaya bal-balan bae ora. Kendang cangkemmu. Guyumu ora penak. Bago nek diguyone ora penak. Nesu e samplok apa? Tempiling sisan. Mau sabar, sabar. Yo matur bapak kae engko ndak dadi duka dukane bapak. Duka ijo. Dukane bapak. Heeh, yo matur yo. Ya, ya nang yo, ya.